Iki arep DP sing event tanggal 14 kuwi besok. Ya wis ora usah tak kandhake ning kene. Ah iya, Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna Brayut Ndung Sari Kartabari. Apa ya ngono tulisane? Ya nek tulisane ngono. Iya. Dalam panitia tasyakuran pernikahan Mas Wahyu dan Mbak Alin. Oh iya, Ya ngono ya, Mas. Pokoke doa terbaik kanggo pinanganten kakung lan putri. Ya, Mak. Iki ana pamundutan. Saka sapa? Saka sing kagungan dalem yane Bapak Cakum ngersake sambel kemangi karo Sri Uning. Oh iya, tulisane Sri Muning. Ah iya ora apa-apa. Lit Muning. Iya, langsung wae iki ana bintang tamune penjane Mbak Lala Atila. Iya, ayo sepati Mas. Ayo Pul. Wah, oke. Duh. Keplaken kuwi kimpul kuwi. Oh ya, Oke. Tuwa kono karo aku kok ngene ora. Wah Senen iki. Tanggaku kuwi ana sing jenenge Senen. Heeh. Wis iso anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ah iya, ya plek ngono kuwi. Ah iya. Nganggo klambi hansip kae. Wah, jan elok iki. Ayo ben rata. Iya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelan kowe iki. Ha iya, iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati, syukur diliwati. Ngono kuwi. Kuwi tangane lincip ya. Ha iya. Oke. Kuwi. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya, iki. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Lala Atila. Kok nggopo to? Lala sapa? Mbak Lala Atila. Atila, ojo kleruki lho ya. Lah. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila iki nek gedhe. Lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh berdiri. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Iki. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ayo wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada merkatak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Udan ki nang dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ah iya. Nah nggih. Musim udan, musim demenan, musim Musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho kancane. Lho, iki. Kowe barang kok ora. Ah iya. Ya kan aku golek bolo. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ngendi, Mas? Ndung Sari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndung Sari. Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum, nggih. Sak menika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono lho. Ayo dalam rangka tasyakuran pernikahan, Mbok. Nggih, sak menika Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik. Iya. Kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk lho. Mbak Malina. Amalina, yang mana Mbak Amalina?
Mbak Almalina. Wis do mangkat, Sabar. wis do mangkat. Ya ora iso. Lah ngopo? Kamare sik wadah beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget lho Mas. Nggih, Niki mirsani Mas Yusuf. Iki kok ya merah putih to iki. Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok iya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik ra enek buntute. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gedhe Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Andane kok. Semangate maksudnya. Heeh. Kuwi Nggih. Kok uduk piye to? Pengalaman ketok Mas. Lah ya kae maniake ya kae. Maaf saya belum berpengalaman ya Mas. Aku ya urung iki. Ayo golek pengalaman. Lah piye karo aku apa piye? Ora Iki mau, wurung. aku wis semangat lho wau weanan kalih ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah, Jenengan tak weani ra bales yo sombong. ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Iki aku wis stalking pacarmu Ora ndelok. Ki to sik di kae. Ora Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya cemburu aku lho ya. ora apa-apa. Ki to. Ndi ora? Ki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kuwi iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sama? Aku ra melu-melu aku. Beda nek Dwi Naki cah telek. Mosok telek, Mas. Nggih, sampeyan nika nderek dedonga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugi dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti congkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Ndekno nuturi. Ya ora apa-apa kuwi ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mak. Nggih. Sapa sing arep ndongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbar, tidak bisa. Kuwi malah balik ning awake dhewe. Balik ning awake Nggih. dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf kok menawi wonten request. Oh nggih, iki akeh banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca Iya, sini. iki sing tulisane akeh banget. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah kok tuwa kono kok ya ora. Ya wangi macake madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1, kuwi nomor 2. Oh, iya. Lah nomere lho. Request dari Mbak Ririn Ciprut, request lagu Bandol Kunci ingkang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang, yang jauh di sana, semoga sehat selalu. Ki Yusuf Ansor dan Ansor Laras, semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Ya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lha iki ana sing cash ning ora semono. Iki. Iki dari Pak Nafi Ashari, Pundong Bantul. Nggih. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parangtritis dan Pak Yani, lah kae to iki anggotane. Sapa iki Mas? Fatur Rahman. Fatur Rahman, anggota DPRD dari Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ha iso. Ora itu. Beserta kok iyo ip sapa kae mau? Lancang. Ini Mas. Beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung, Mukir Sari Sleman, untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru. Semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja karo nangis le maca kuwi. Lah aku mbiyen ora ndongake ngene iki, dongane do elek-elek kowe. Semoga cepat sadar, semoga cepat sadar. Iya. Sawer transfer 500, matur nuwun, lagune alamate anak soleh, Mas. Oke, siap.
Nggih. Iya, Ini bagi yang soleh-soleh ya, monggo. Heeh, wis gak kono, rono aku tak. Wes iki tok. Heeh, iki. Loh, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Endi HP-ne? Iki lho, iki lho. Ndi? Iki. Arek ngopo? Ki mau lho. Iki HP. Iso love iki sapa ya fans kene? Gak. Ora ndek paketan kono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Heeh, Mbak Niken. Heeh. Oh nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Ya, Monggo disepoti jumeneng. iki.